Iya. Mimi Carini Nun. sehat nih. Alhamdulillah. Alhamdulillah ketemu maning kan ya. Iya bener. Ini kayaknya mah kesedulur kan ami. Wak lemot sing mau tak tekai. Alhamdulillah lamun ngopi mantok satremos. Iya tawa. Iya demolo. Beli katon. Ide. Ah pengen joget kita nih. Hormati gagewa. Ya. Hormati Bapak Santoso sareng Ibu Hormati Ramaya. nok preti anani buri. Solale malale lale. Wak lemot gae. Ola. Wak lemot gae. Nah, ya iya. Wak lemot gae. Wak lemot mah sami kayana. Enak nang enak. Ibu Rokaya sing ditembangi Bapak Santoso minangka masih ngormati Jambolas ngapalimanan saya lawas rasa kedanan aduh neng meti sing paling Bocah edan. wak lemot kaya Kendang aja bolong, aja bolong. wak lemot gaya wak lemot mah sami gayaan sang kurian maka awanan wak lemot ngodak-godak pada yang sombeng rasa dan penasaran ya dorong laksana diri ya dorong mah jadi sawi Bocah edan. Sing enak kan anu aja ngepos kendang. ibu raya kesenang masih ditembangi ngalor ngidul ngetan ngulon tiwas dan ora kelakon tiwas edan ora kelakon breng Bocah edan. Wes ah, enak beliwa enak apane, Benak? lagu enak beliwa Lagune mah enak. Musiknya simple enak, angga ngepose tukang kendang, tukang kendang. diomong wak Aduh, tukang kendang mah macem-macem karo kita ya. Dari tukang kendang mah ditemen silase. tuang kendang semene muni Jawa beli muni Mas sudah kapapah dopak tundung. Jreng. oh jreng. konon Ono. oh ayo Kang bisa beli aja Kang Anduk ning jreng olyak. Bocah edan. iya Jawa Alhamdulillah Mimi. nemu apa Dorong. oh Waras. priben Wak Ya masih deh sampean waras. Alhamdulillah waras Alhamdulillah. ketemu maning karo wong sumber lor ya Wak ya Karo wong endi? sumber lor ta sumber kidul ki Wak Ya, sumber lor Sumber elor. iya Alhamdulillah wong sumber elor sing wadone ya ayu-ayu. iya Sing lanange ya ganteng-ganteng. kayak siapa Ya embo. Sing tuane kecot-kecot. iya kayak siapa Kayak kita. Aduh Mimi Carini. priben Wak Kita mengharap kanda karo sampean kini. priben Alhamdulillah mumpung ketemu karo sampean ini harapan kanda cara dewe. iya ngomong apa ada apa Kita mau ingin tes tukaran sih Ranang. harus apa Ada dari sini. tukaran Baru beli dari sini. orang baru sih dari sini kuwa Gara-garanya segaking. oh
Kalau dia nggak diusah gaking ta. Dari sini ceritanya ngepes segaki. Iya. Nah segakingnya dipangan wedus. Oh non. Nah barang anu ceritanya dari sini kan terus adus orangnya. Iya. Padu nganggo kembenan baik kan nganggo tapi kan. Iya. Ninggangnya dari sini ke orang nganggo daleman. Nah anak kita lagi ngopi nih kononnya kono. Iya. Segakingnya lagi depet dipangan di wedus. Dari sini nawuru di gudak-gudak wedusnya. Barang anu dari sini tapi ya kecangkul rajek. Iya benar. Nah kecangkul tapi bertataran. Nah. Toli. Anak kita lungkona disangkana kita dari sini kecokot kucing anggora. Anak kucing anggora nih nang. Nih belakangan kawanan ireng gembel-gembel warnanya. Nah dari sini melayu boleh. Tak kedak kenang kita nih. Nah dari sini siang nggak apa-apa kuno. Menang baik saya kakinya lagi dipakan wedus. Nah dari sini tak ikop. Anggoranya tak selomot, cebrek. Terus dari sini prime Wak? Dari sini nek kembulesan si Rana. Wak. Apa sih? Ya duduk. Maksudnya tujuh apa Dari sini kemulesan kulat-kulatku sing tubruk ning sampean ku duduk kucing anggora. Wanane ireng on. Barangnya dari sini setan. Barang dari sini apa nih semula gembel warna. Ya iya ku barangnya dari sini. Dari sini kalau ngepes segaging. Segagingnya dipangan wedus. Bener. Dari sini nganggo tapi. Bener. Di udah-udah tapi ya kecangkol. Oh kecangkol. Nah dari sini melayu-melayu kalau gawa kucing anggora warna ireng. Jadi tak udah kenang kita comot bebet. Dari sini ulet-ulet kono. Sing ulet-uletku duduk kucing anggora. Kucing Persia. Barangnya dari sini sing ketubrukku. Barang apa? Ya barang ireng. Astagfirullah. Ucait dah. Bokat kita mah kucing anggora. Ya duduk. Sebulannya kulat-kulet. Iya ya Amir di pantesan dari sini ngulik-ngulik. Iya. Aduh je nang. Aduh emang enakan kun gua. Enak. Iya. Nah, bede. Primen Wak. Anak maning si Rana. Primen sih. Ceritanya kita kasudri ngemarani menak kan sholat orang ya. Oh sampai aneh sholat Islam konon. Sembarangan ya Islam kayak ini. Islam. Sembayangin ning masjid berjamaah. Oh berjamaah. Nah, wis baris kabeh cerita. Iya bener. Anak uang ning ngarep. Iya bener. Ning ngarep dhewe kan tak totok endase si Rana. Bisanya ditotok. Ya kabeh nimburi kenang apa ning ngarep dhewean. La ilaha illallah ari wong bodoh angel. Bodoh apaan nih Bidi? Ari wong salat ning masjid berjamaah. Sing ning ngarep kuwe sing diarani imam. Sing goblok sira. Bisane goblok. Ning ngarep dudu arane imam, arane Darsono. Lah, iya Darsono ku sing dadi imam. Imame anane ngiringane kita barisan bareng karo imam. Ya weru imam. Angel gini Bu. Kita akan sembayang. Sira sembayang. Ini masjid ye. Bener. Sembayang berjamaah. Iya. Nah nimburi kau serentep. Iya wong pirang-pirang beli. Ning ngarep anak wong dhewe kan lagi apa ning ngarep ono. Imam iku kaning arepku imam. Imame anane ngiringane kita ning ngarep anane Darsono. Weru Darsono. Angel. Darsono kapan ganti aran imam kapan? Duduk ganti Wak. Apa sih? Darsono ku imam. Semulane meneng ning ngarep. Kapan Darsono ganti nama imamnya kapan? Lah angel wis angel. Ari ngomong bari wong bodoh. Dan bakal wong sembahyang ning ngarep arane imam. Senajan Dasuki arane ya imam. Darsono imam. Lamun Rusmani ya imam. Lepok acen. Alhamdulillah. Wak. Non. Wis ajak akan ngobrol, ajak akan ngomong kan. Majikan duduk. Majikan kayak kanan gak? Duduk majikan ngomong. Wis kenalan durung sampean. Karo siapa? Ya karo majikan beli. Anak tuan rumah ya? Karo tuan rumah. Udah biasanya bakal kita gawal-gawal tuan rumah aku ngupain kalung biasanya. Dari si sampean pengen kalung konon. Itu kan syuting kurang marah, apa Raina kurang gamblang apa ya? Ya. Go kalungnya go. Ora pimpinan sebolak-balik baik. Tuan rumah lagi keder. Tuan rumah arane sapa? Tuan rumah sing lanang apa sing wadon? Sing lanang. Sing lanang arane sapa kada? Ada.
bisa sing esuk ora urupi tuan rumah. Kelalen beli. Isi landur mangan kelalen karo uwong. Sing lanang arane Bapak Susanto. Bapak Susuna Santo. Susanto. Oh, kayak konon. Bapak Susul Santo. Susune Santo. Dudu susune Santo setan. Susune setan. Oh ya bapakne, bapak ajate arane susune setan. Bapak Susanto. Sapane? Bapak Susanto. Tuan rumah. Tuan rumah. Bapak Susanto suwadone. Sing wadone ibune. Iya. Ibu Susanto. Bapak Susanto. Iya. Ibunya Susanto. Iya. Anaknya Susanto maning. Ya iya beli kan. Isi Ini bener. Bapak Budi. Ya kalau lagi sekolah. Bapak Susanto, Ibu Susanto. Ibune Ibu Rokaya. Rokaya. Rok-rokan. Rokaya. Ibu Rokaya. Oh, udah boleh. Dalan. Ajak lalen. Talene. Nah, si kejeng Bu, bukan anu. Walah, ya bocah ya. Maksaan. Ibu ajat. Ibu hajat sepuh. Ibu ajat sepuh. Pengennya malah ginem kayaknya lok maksa ayane. Ya kayaknya si tukang maksa kono. Ari jaluk ora oleh dipaksa bapaknya. Alhamdulillah Mede. Iya. Alhamdulillah. Anak kalunge. Oli. Anak bandule. Bandure ola-ola. Coca-Cola. Ola-ola. Iya wis apa jare sirah. Tulisannya ola-ola. Iya minggang. Nah, ning pinggir ya arane sepi silit gini ki. Dudu sepi silit. Inu nggak sepi silit. Seprit. Oh iya spirit. Kamu yuk kayak roda dos anak kadar sini. Waru beli acara apa kini ki? Acara unjungan buyut. Dudu unjungan buyut. Sedekah bumi. Dudu sedekah bumi. Acara apa sih? Dudu puputan. Acara pegatan. Sunatan. Sunatan. Iya. Sindi sunat arana siapa? Ya Kacung Ega. Kacung Ega. Moga-moga dan bocah sing soleh. Amin. Nurut karo wong tua. Amin. Berguna bagi nusa bangsa agama. Amin. Moga-moga keluarganya Bapak Susanto. Bapak Susanto. Ibu Darsini. Ibu Darsini. Mau kah? Ibu Rokaya. Iya Bapak Rokaya. Duduk Bapak Rokaya. Ibu Rokaya. Ibu Rokaya. Bapak Susanto. Moga-moga dari keluarga sini sakinah. Amin. Mawadah. Amin. Warokmah. Warsina. Wadarsini. Warsini. Wadarmina. Wardina. Tampak raine sirah. Aku temen wawane. Ayo Amide. Primen wa. Dari bahasanya kita Arab nyumbang beras ora ada beras. Nyumbang duit yo kita lagi luru duit. Ya karuan. Nah, kanggo bunga-bunga pikirannya tuan rumah. Bareng Citra Nada sing duwe. Bintang. Ya bintang Citra Nada. Ya iya aja Citra Nada tak tampak sirah. Iya ada bintangnya. Ya iya. Bintang Citra Nada. Tampak salah maning sirah. Iya. Iya Citra Nada. Beli oleh kasbon. Bintang Citra Nada. Tenang wis kasbon patang panggungan ulan nas kabeh. Ayo sampai ada nembang. Arep nyonyo. Ayo. Lagunya apa, Pak? Lagunya sing lagi viral. Apa sih? Zaman bengen mah lagu kieu enak ini. Lagunya batur kita, sedulur kita, sesepuh kita. Lagunya Kang Yoyo dagang es. Apakah? Kang Yoyo Suwaryo. Iya Kang Yoyo Suwaryo. Lagunya Mampang Mumpung. Oh Mampang Mumpung. Lagu kian ngelingakan kanggo kita wong enom. Kelingan zaman bengen ya. Mas sudah aja ngadirakan lagi nom. Aja ngadirakan lagi ayu. Aja ngadirakan lagi rosa. Aja ngadirakan lagi gagah. Umbral cinta ning kanak-kanak. Iya. Mangko mbak awis tua keduhur. Iya kisu. Ayo lawe. Lagune. Iya lagune. Lawe jangan sabram. Mampang Mumpung. Ayo nu. Bareng Citra, bintang Citra Nada. Salah maning. Ya, barang Kanibal Audio karo sing biasa syuting apa ya? Kiss Production. Kiss Production. Bari Citra Alibi. Ayo majikan Bapak Susanto, Ibu Rokaya. Rokaya. Mangga. Kacung Ega. Hei.
Lagi apa? Lagi. Nono. Lah bocah ya dan iya aja. Nah. Semoga awas. Wis ini kono bae wis aja maju-maju burung kae. Iya ning kan. Wis burokan kono aja. Masih bareng bintang Putrane Mama Kaji. Anggo Bapak Haji suka. Oh dalan Ibu Hajat Mimin Hajat. Ayo Bapak Susanto, Ibu Hajat, Rok Ayah. Ayo piralawase lajeng temen omongane ajak malingane temen kadiran ake sing demen. Alah. Mingsor ya, Pak. Mingsor. Rumah tangga godolana beli pikir masa depan. Rumah tangga ku sepisan baik menawa senang akhirnya. Yes, bintang Citranada Kiss Production singga gambar sebeningkat Animal Audio Bapak Susanto Sumangga Antos. Bapak Susanto Dume ayu Dume linca mempamumpu ngumbar nafsu siram mengkone kedu asik. Bapak Susanto Ibu Rokaya Mama Kaji. lagi no Alah. percaya kanggo rebutan barang wis tua luru pangan tengelan lihatin sing awitan aja pengen dadi lakon rumah tangga ku sepisan bae menawa seneng akhirnya. Tarik Bapak Susanto toba ala toba bareng bintang Citranada bergoyang. Masih disenggol kangge Bapak Hajat Ibu Hajat Anggo Kang Agus. Dume ayu Dume linca mempang mumpu ngumbar nafsu siram mengkone kedu mumpung masih nom kuda sing eling nyana yakang. Hei lagi nom percaya kanggo rebutan barang wis tua lu
alhamdulillah kami Alhamdulillah ya Pak. Wong ayune wis joget. Heeh. Kulane ya wis kenalan karo Bapak Susanto Ibu Rokaya. Iya. Nah, sekian kita mau ora dewekan. Karo siapa kan? Karo wadon nom. Oh. Wong wadonnya kita mah beda daripada yang ada. Iya, Wak. Non. Sedurunge wadone sampean metu. Sekian diwein selagu maning, Wak. Lagune mangga apa? Mimi sing nembang jarene, Oh, Wak. Mimi si nembang. Cinta Lokasi. Oh, mangga Mimi. Ayo lagunya Cinta Lokasi. Ayo langsung Kang Nunu. Ayo mangga. Setugel bae. Paning arep beli nembang. Beli nih kene bae. Nang kono bae. Aja nih kene wong nakal-nakal mi Iya. bukan comot. Iya. Mama Kaji, siap. Mama Kaji. Ajak kenalin Mama Kaji. Ayo Kang Nunu. Aku Mama Kaji. Wong sing paling Mama Kaji. Dalan-dalan Mama Kaji. Aku Mama Kaji. Aku Mama Kaji. Wong sing paling eman sing paling sayang Mama Kaji. Ayo Mama Kaji, didalani Mama Kaji. Waktu pertama kenal sampeyan ngomongi sayang, sekian bola tidanan ditahan nyawa sampeyan. Mama Kaji, hatiku jatuh cinta melalui segala-gala, peduli omongi tangga, sing penting asal bahagia. Mama Kaji, wong sing paling sayang Mama Kaji. Mama Kaji. Mama Kaji, terima kasih Mama Kaji. Duh kakak, gawe penasaran, yen ngomong manis padahal bocah layuan. Terima kasih Mama Kaji sing paling sayang. Buktine cinta cuma hiasan, tapi nyatane kula mau kanggo hiburan. Sekian kula ngerti sampeyan sering nyakiti, senenge cuma sewengi, apa sih cinta lokasi. Terima kasih Mama Kaji, matur suwun sanget. Iya,